panen otakmu tak donya aku. Dadi nek di papan wis dipikirake babakan Mas Bicis Raja. Rono. Amangka iki lagi dicak padha mar apa ngono ya. Ning pikirane ora piye carane pertapane. Lagi makan bae dipikirake wis njaluk reme sene ngono ya. Lakuane para siswa pelagan karepen Nusantara lak ngono. Luar biasa. Kamu kok iki wis siramu tak topone kene dina 3 bengi lak ngono. Mesti kalau bayangke ya piye iku ngono ya. Ati iki kowe istirahat sak cukupe nonton secarane kahanan kondisi ngono ya. Itene adewe nek ndedonga amarga sing kuwasa ya gone kula mentah dikeki sing jenenge urip iki kudu ngerti deleng uripe supaya ngerti besok bakale akhirnya kepiye lah ngono ya. Nggih, Yang. Makane jaman saiki langka wong sing gelem padha mar tampa. Akeh menungso saiki bisa ndunungake babagan pangilmon, babagan pangerten apa wae, ananging lakune tirakate kuwi ora sepadan karo sing dicetakake ngono ya. Ngono ya. Makane kesempatan iki kabeh tak latih secarane piye carane manugalake cipta rasa karsa kelawan sing kuwasa ngono ya. Nggih. Jaman biyen sadurunge aku mejang siramu kene aku pernah gawe wedangan lho ya. Dadi biyen iki critane aku mejang karo wong songo, nek sing loro ora mangkat lho ya. Dadi pas wedangan delalah sing loro kuwi lagi ana keadaan sing marake ora iso teko ngono ya. Akhire sing nang wedangan geruang itu ngono ya. Kira-kira ki semakat karo wong pira? Nggih, Itu nggih, Pak. Padha ngono ya. Makane saiki kanthi sabda Tumpesur Sernalaya iki besok penggawa-penggawa sing pancen ora duweni budi kang luhur, ora iso nyekel amanahe, ora iso jatrakake ngayomi kelawan para rakyate. Besok ya bakal nampa ning akhire ngono ya. Nggih. Saka tamunge kuwi dindai kehormatane, dindai bodhone, akeh dindai nyone ngono ya. Nggih. Makane rasa kuwatir wedine saiki isih akeh sing padha asarane tuminta Allah utawa sing disebut mangan sing dituhake. Saiki wis dinake wae. Besok akhire bakal kedosan, bakal ketemu sing jenenge beban dune ngono ya. Tak ngono ya. Karena sabda iki sak gelar khusus ning Nusantara. Ya awiti saka sabda kaweleh lan sabda kala mangga. Banjur para kuwi sabdane Tumpesur Sernalaya. Sabda alami digelar wong sing bakal tumindak aniaya anak kara murka khususe sing marakake sengsara kelawan umat sing urip negarane besok ya bakal kena pengadilane ngono ya. Kira-kira piye kahanan sakniki menurutmu dene kuwi nganggara kuwi selaku pengacara lah iso maca salbitane ngono ya. Apa? Semrawut, Yang. Oh, semrawut. Gusti Allah jane kuwasa cara gawe wong apik kabeh ora ana sing korupsi, ora ana sing pindakno ya iso ngono ya. Ananging kuwi ora dadi tantangane kelawan ciptaane ngono ya. Tak ngono ya. Nggih. Makane Gusti ku yo ciptakake ana tengen ana kiwa. Ana dhuwur ana ngisor. Ana mburi ana ngarep. Asalane ngono kuwi ngono ya. Nggih. Ana aku diciptakake pancen tugase kon kaya mengkene. Dadi nek arep ana sing nyalahake iki ngilmune ra cetok ngilmu tasawuf subuh kaya mengkono ngono kasane ngono ya. Subuh iki lak ke dalam diri lak ngono. Tujuane lak sing kuwasa ngono ya. Nggih. Lah kok bahas negara lak ngono. Sajake ilmune lak
tambah ra cetha ngono ya. Apa ya nek bener siramu kabeh. Kali Iya, yang sebenarnya kalau menurut yang saya tahu, sebenarnya itu kan kita tidak, ya kita jangan mau dizolimi dan jangan membiarkan kezaliman yang ada. Jadi ketidakadilan itu ada, kezaliman itu terjadi karena banyaknya orang-orang baik yang diam. makane iki wakili para pertapa sing do meneng sing wae ngono ya. Tak ngono ya. Dewa dene diarani bener-bener toko ke tambah ra cetha ya ben wae lah ngono. Nggih. Ora angan-anganmu ngono ya. Nggih. Sarane ngono kuwi ngono ya. Makane sing wong sis do kabotan babakan pribadine, babakan ekonomine, dijak gelar sabda kaya mangkene. Ya ora bakal temeka hasile ngono ya. Karena wong sing lelaku ndedeka kaya kene iki kudu wong sing wis iso ninggal babakan permasalahan ning uripe ngono ya. Nggih, ya. Dadi tujuane dhewe iki ora dhewe dhewe, tujuane dhewe jagat bawana Kang Agung ngono ya. Nggih, Cetha ngono ya. nggih. Makane yo alon-alon, rawe-rawe rantas malang-malang, utang ngono ya. Apa kuwi tekese kawi Rawe-rawe rentas malang-malang putus. ayo. Anu, budhe kalo kali Karena saya tuh bahasa Jawa kurang menguasai, tapi kira-kira tuh jangan tanggung-tanggung gitu ya. maksudnya Gini, rawe-rawe rentas malang-malang putung itu ya tadi dah disampaikan yang sabda tadi ya. Jadi intinya sekarang itu kan sudah merajalelanya angkoro. Jadi kalau cara menghilangkan atau cara memusnahkannya kan kalau tidak bisa dengan cara halus ya cara kasar tuh ya. ya maksudnya demi Ya. maksudnya kedut ya ya maksudnya Agus bahasa singkatnya niku satset dados ngoten ya. ngono kuwi ngono ya. Nggih. Pokoke makane disebut jenenge paguyubane palagari karapan Santoro ki lak sesat ngono ya. Nggih. Satset. Anake kan diwalik ngono ya. Nggih. Satset. Dadi satset ngono ya. Nggih. Cetha ngono ya. Iki ora wejangan anake bahas babakan kemakmuran bisuke ngono ya. Nggih. Makane besok Adi butuh pimpinan sing iso bener-bener negakake keadilan. Kemakmuran. Nek saiki pemimpine lagi carane bongkar sithik ngono ya. Nggih. Ananging ngurung iso rampung, besok ana sing tugase rampung. Oke ngono ya. Nggih ngono ya. Nggih. Dadi alon-alon, Bro. Sesi. Makane harus saiki padha ndongake pimpinan saiki ben iso panjang umure. Paling ora sapre ya udah lah ngono to. Ngono ya. Nggih. Bareng kuwi kok digantekke sing iso das iso satset ya. Nggih. Apa cetha ngono ya. Nggih. Pada waktu kene iki wae saiki ditidakake laku tinakate mengko yo paling ora patrap sakuate samareme ngono ya. Nggih. Kelawan nebar sabda ngono ya. Nggih. Wis kene wae saku kedemati rahayu. Rahayu.